warahmatullahi wabarakatuh. Rahayu sugeng siang. Ketemu meneh karo aku lan solo siji saka aku bakal kenalake sampean ing taman sing Taman Gembrungan ing Desa Slekambang sadurunge lahan kurang produktif ditanduri singkong lan tebu. Dumunung ing tanah aset kanthi jembar kurang luwih 196 meter lan dibangun ing 2016. Popularitase ndadekake akeh pengunjung sing pengen santai ing Taman Gembrungan. Taman Gembrungan minangka papan dolanan bocah-bocah lan papan istirahat remaja kanggo para pecinta kuliner bakso ing sisi kulon lan kidul taman.